Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala jami'i ni'amillah alladzi al-khairu wa syarru bi masyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa man tabi'a rusyda. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qa'ilin walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhina al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib, para sesepuh lan bini sepuh, tokoh masyarakat ingkang sanget kula mulyakaken, wabil khusus pengasuh musola Baitul Makmur panjenenganipun Bapak Kyai Saiful, ugi kang hadir panjenenganipun Bapak Kyai Sumadi, panjenenganipun Bapak Kyai Sumaji, panjenenganipun Bapak Kyai Sudiono lan sedoyo para kiai, ibu-ibu nyai, panjenenganipun ibu nyai Nikmatur Rahmah ingkang sanget kula mulyakaken, ustadz, ustazah, guru-guru ngaji, nyuwun pangapunten boten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati sami mulya pejabat pemerintah. Alhamdulillah hadir di tengah kita panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tarpan Rejo, Bapak DRS Sulaiman lan sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun Kerajaan Tarpan Rejo panjenenganipun Bapak Wanidianto yang sekaligus merangkap sebagai ketua panitia pelaksana pengajian rutin muslimat pada hari ini yang berbahagia. Boten kusupen sedaya perangkat desa yang sami rawuh, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, alhamdulillah, alhamdulillah. Pengurus Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatannya, baik suriah maupun tanfidiyah, banom-banom NU, Ansor, Banser, ketua muslimat, ketua fatayat, ranting Tapan Rejo ingkang kula hormati, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat desa Tapan Rejo, kecamatan Muncar ingkang sami rawuh sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ngawali ing pematur, monggo kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah sonten punika kula kali panjenengan katakdir dening Gusti Allah saged pinanggih wonten ing halaman musala Baitul Makmur kanthi kawontenan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Donga kula ngapunten Pak Kades dhateng masyarakat panjenengan ingkang sampun guyub, rukun, semangat, sangat antusias mengikuti kegiatan rutin, pengajian rutin muslimat fatayat Jamaah Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi NU-ne tambah semangat, mugi-mugi NU-ne tambah barokah. Saya ucapkan selamat satu abad untuk Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan NU selalu dirahmati, NU selalu diberkahi, ranting NU Tapan Rejo tambah maju, tambah barokah. Tepuk tangan untuk ranting Tapan Rejo. Luar biasa, semangat kabeh sing hadroh, semangat panitiane,
kami tuane dhewe alhamdulillah lurae teko perangkat desa teko dunyai nggih rawuh sorban kiling nggih sampun kesusune ra karuan. Ya lumayan lah aku mbok sing jalune kan itu rada akeh ngono Pak Lurah. Ya wis rada kadung ya wis ora apa-apa. Alhamdulillah mugi-mugi amal jariah panjenengan dipun tampi kali Gusti Allah, rezekine tambah sae, rezekine tambah barokah. Allahumma amin. Kula enten amalan, Bu. Bu. Jenengan ben dinten lak ngetokne dhuwit, ngetokke anggaran, ngetokke yatra. Nggih napa mboten? Mbah tumbas beras, sembako, bensin, pulsa, tumbas nopo mawon. Monggo niki wonten amalan saking guru, terutama sering-sering seneng-seneng maca shalawat, seneng maca shalawat. Binjing, Bu. Jenengan badhe blonjo teng tokone tangga, nek ning tokone tangga ana ora saneng adoh-adoh. Ya Bu ya. Jenengan tuku nang tanggane oleh badi 1000-2000 ku dinyekolahne anak. Mula jenengan tukoni ekonomi perekonomian di Tapan Rejo niki kersane tambah maju. Allahumma amin. Jenengan badi tumbas napa mawon kok saderenge bayar, monggo jenengan amalaken selawat lan donga niki. Insyaallah dewi guru mangke yatra ingkang jenengan dalaken niku sing bakal mlebu tambah langkung kata. Purun. Purun. Sampun sesuk. Yu tuku belanja, wis tuku sembuh ora kalir. Tak pira yu? Anu Dik, tak 35. Umpama jenengan badhe ketoni dhuwit, jenengan maca selawat niki ditambahi kali donga. Insyaallah dhuwit sing sampun tokno sing bakal mlebu tambah kata. Masuk? Oke. Okay? Jos. Amalan niki kula paringi teng ibu-ibu, teteng bapak-bapak ora pati apal. Soale apa? Sing paling telaten ni wong wedok. Nggih mboten Pak Wong. Monggo jenengan nderekaken kula. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Ya Razzaq, Dzul Quwwatil Matin, Urzuqni. Apal? Baleni, wong ngaji, Bu. Rungokno. Kok ngaji iki nek iso iki sangu pulpen karo sangu kertas. Lah, sampean ora kok isine dienggo tas gawe dibalik dikebeki jajan. Masuk nek iso niku sampean sangu pulpen karo sangu kertas mbok menawa ana ijazah niki saged diamalaken. Baleni Pak, ora nggo pulpen ora apa-apa Pak, saiki musime HP Pak Android ya ora apa-apa. Monggo sing kepengin nulis bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Razzaq, Dzul Quwwatil Matin, urzuqni. Apal? Angel. Mungkin jenengan tangklet teng bunyai, insyaallah bunyai pun apal. Sik selawate apal baleni. Ya Allahu ya Razzaq, Dzul Quwwatil Matin, urzuqni. Ya Allah. Dzul Quwwatil Matin, urzuqni. Ya Allah. Dzul Quwwatil Matin. Dadi jinjing jenengan badhe blonjo. Mbak, tak pira Mbak? Anu Dik, tak 50. Sampun langsung bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allahu ya Razzaq, Dzul Quwwatil Matin, urzuqni. Ya Allahu ya Razzaq, Dzul Quwwatil Matin, urzuqni. Cari pakule. Ndak Mbak, salah kalih. Apa mbayar tak istighosah dhisik.
sampean ya aku dudu waca sing banter wis dibatin ing jero ati sampean pinten Mbak Suida 5 Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Razzaq dul kumadzati urzukni, monggo insyaallah duwite jenengan sing badhe mlebu tambah kata. Oke. Amin Allahumma. Nah, diamalkan. Enten malih selawat. Nek selawat iki jenengan waca sepisan mawon jenengan diparingi ganjaran kaya dene ibadah setahun. Bu, sampean maca selawat sepisan mawon kaya ibadah setahun. Isuk sampean waca ping 10 oleh ganjaran ibadah 10 tahun. Sore sampean waca ping 10 oleh ganjaran ibadah 10 tahun. Selawate cendhek. Dinten niki kula paringi teng Muslimat Fatayat Tapanrejo. Purun. Purun. Monggo nderek kula. Bismillahirrahmanirrahim. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Apal? Ya aku direkam dhewe. Ibu ya. Saman maca selawat niku, malaikat cukup bingung nulis ganjarane Muslimat Fatayat Ranting Tapanrejo. Insyaallah saman maca sepisan oleh dini ganjaran kaya ibadah setahun. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat salam mugi tetap selalu kalimbahaken dateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ngantos saat menika kula kalih panjenengan tasih istiqomah dherekaken agama ingkang leres nggih punika ad-dinul Islam. Mugi-mugi iman Islam kula panjenengan estu bakal kabeto kegawa ngantos kula njenengan sowan tengarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Jamaah. Alhamdulillah. Wektale sampun sonten, Bu. Jam 4 kurang seperempat. Niki engko kula mudune jam pinten, Bu? Jam 5. 5 ya, Bu ya. Sak kuate. Kan magribe rodok dawa sakniki jam 6 kurang sekian ngoten nggih. Insyaallah muga-muga pinaringan barokah Allahumma. Monggo dinten niki kita niat ibadah, kita niat takarrub nyedhek dhateng Gusti Allah. Sholawatan sampun, istighosah sampun, santunan sampun, surban keliling sampun. Saat ini kantun ngaos ora bilang boso. Saat ini kantun ngaji. Moga-moga sing teko kene diparingi berkah umure, berkah umure. Moga-moga sing teko kene diparingi berkah rezekine. Moga-moga sing teko kene diparingi berkah rezekine. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Yeah.
alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha la ma'al muslimin. Ben wis padha Qur'ane. Wong-wong sing selalu semangat kados panjenengan, ibu nyai, bapak kiai nderek ngaji mriki, niku berarti wong sing selalu semangat sing kepengin oleh pituduhe Gusti Allah. Pituduhe Gusti Allah. Mate Gusti Allah. Oke. Makanya selamat kasih urip, boten enten alangan acara menerima kaya rutin riko sampean melu teko melu hujan. Oke, ibu ngani ya? Wis ning kono ae lek ora sambudun. Engko lek mati jeglek none. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula njenengan niki lek seneng ngaji, seneng kumpul kiai, niku selalu dirahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Bu. Bukankah ada tiga orang yang selalu dilindungi, dibersamai, didongakno karo malaikat? Sapa iku Pak? Siji wong sing seneng ngaji. Mula kula jenengane jek urip seneng ngaji. Pun to ngaji mawon. Nggih Pak Kades nggih. Nggih. Lah jenengan nggih Pak Lurah sing semangat, Pak Wo sing selalu semangat. Niki kudu seneng. Allahumma akeh lho Pak pengajian ngene iki lurae ra gelem teko. Akeh lho Bu pengajian ngene iki kang pituane ra gelem teko. Adia ta ngoten niku? Adia ta? Tapan Rejo semangat, perangkat desone semangat, muslimate semangat kabeh. Mergo kepengin oleh rahmate Gusti Allah, jenengan dinten iki dinaungi kali rahmate Gusti Allah selama panjenengan ngaji, didongakno, dipangku karo malaikat. Bu. Kula nek iso ngaji ngeten iki kula suwun, nek iso aja ngentut. Lha dipangku malaikat tok, engko malaikate mbok entuti engko. Nomor loro apa iku Pak? Wong sing gelem budal nang majelis taklim. Mriki kathah majelis taklim Pak wong e? Kathah majelis taklim, majelis zikir, majelis selawat, pengajian dan lain sebagainya. Monggo jenengan dereki. Amin Allahumma. Amin. Nggih, nomor 3 apa iku Pak? Sopo? Wong-wong sing iso manfaatne awake kanggo kemaslahatane umat. Siji wong sing seneng ngaji, nomor 2 wong sing budal nang majelis taklim, nomor 3 yaiku wong-wong sing iso gawe manfaat marang wong liya. Bu. Monggo dimanfaatno sing sugih, manfaatno sugihe. Sing alim manfaatno kengalimane. Mulang ngaji TPK anake dhewe, anake tangga diulang. Alhamdulillah. Nggih, bermanfaat. Jadi ketua muslimat, ketua fatayat, Pak Kades, Pak Wok, mereka punya peran penting di posisinya masing-masing. Ayo derek teng dawuh Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Api-api menungso, yaiku menungso kang iso luwih manfaati marang wong liya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila dinten niki panjenengan asline niku teng pertama nang suwarga, Bu. Bu. Nggih. Panjenengan niku pinarak teng pertama nang suwarga. Estu. Panjenengan krasa napa mboten krasa asline jenengan niku pun teng pertama nang suwarga. Terusno ben gandul teng suwarga temenan. Allahumma. Amin. Nggih. Suwarga tansah mengolah wangi dicawisake kanggo sapa sing kuat imane lan becik rikala urip ana donyane. Muga-muga ora mati sone. Au antik lagune tiket suwarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Suwarga tansah mengolah wangi
sekuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Allahumma sholli ala masuk bu, masuk lumayan kena kita bongan banter no bos kalau mau banter no aku semoyo di aku bengi jek mari banter no satu termunggah polno pokal lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu wong golek suwarga niku gampang, suwarga niku murah napa larang murah tapi akeh angele akeh wong sing wegah sair niku pun genang monggo diangen-angen diket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing tumindak becik abot lakone akeh godone lan rintah sing kuat imane slamet sampeyan delok iki tiket suwargo regane murah nanging aneh akeh sing wegah jenengan budal ngaji derek pengajian rutin muslimat fatayat niki pun teng suwargo bu kon bayar napa mboten jenengan mboten dijaluki infak nggih infak niku jenengan nggih sak ikhlase duwene pira monggo ngewehi ya kena
ora ngewehi ya ora popo ning yo ning iso yo ngeweh ana ya Bu ya. Nggih. Maksud dadi muslimat kok modik. Insyaallah boten yang mriki Bu nggih. Memang golek swargane ku gampang, tapi sedikit orang yang mau melakukan. Akeh-akeh wong ning donya niku namung seneng nguber perkara donya. Donya kok diuber, Bu? Makanya wonten kiai ini ku ngendika lomba sing paling angel apa iku lomba nguber donya. Nguber donya lek wis kenek halale ana hisabe, harame ana azabe. Nguber donya nek wis kenek halale ana hisabe, ya harame ana azabe. Mula wong nguber donya iki mboten nenteke, nggih mboten? Prakrasa pengin sugih budal megawe balik peteng budal peteng balik peteng budal peteng balik peteng budal peteng balik peteng tangga mati ya ora nglayat ngaji kematian ya ora tau budal tapan rejo ada ta mboten niku mak tiyang itu kene iki Bu aja nek ibu-ibu mboten wong ibu-ibu nu paling perhatian. Begitu krungu ana wong ninggal langsung sigap budal tahlilan bareng yasinan bareng kerukunan amin Allahumma amin nggih tapi ngapunten sampean eling-eling mawon wong nglakoni perkara apik niku abot mboten karuan nggih mboten Mbah Yai abot Bu nggih bar magrib kota niku arep terus Quran abot napa enteng abot abot Quran niku abot napa enteng enteng piro to Bu bobote Quran paling sekilo nek Qurane cilik setengah kilo seprapat tapi akeh wong sing ora kuat nyangga Al-Qur'an bar magrib malah padha ndelok sinetron ada ta mboten Quran belum ngaji ke luar biasa bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin oleh sak rukuk sak lempir rong lempir lumayan niku sing iso nyebabne jenengan benjing teng alam kubur kuburane padang alhamdulillah tapi yo ono anggere bar magrib iki wis asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wis ora ndonga ora wiridan ruko iki tinggal mlayu mak cek bunder ya ora dilempit mono nang ngarepe TV karo bapak arek-arek karo papake mamake ambek anak-anak ambek delok TV khusyuk dan berjamaah Bu mulo wong sepuh siyen niku nek mari salat magrib woi wong tuwa biyen niku lho ngapunten Mbah Yai nek mari salat jamaah magrib niku mboten kondur biyen biyen katik langgar yang kering dibare setongkring lampu ini nganggo minyak gas anggar sore dikompo karo kami tua kik ngaji moco turutan moco Al-Quran terus padang pripate padang ngulik wis bar ngisak rawani ngurik nih lampu hemat lampu ini dipateni kadang kaosnya ceblok lajek menangi to jenengan niku. Biyen langgare angkring, dalane becek, dalane jemek, lampune peteng, tapi wong biyen niku kok karo Gusti Allah kok apik, anggar bar magrib ki ora gelem nglakoni elek, nglakoni apik. Mula nek iso muslimat fatayat bar magrib aja nyetel TV. Ya Bu ya. Sak isone, sak mampune maca Quran, mbok maca Yasin, mbok maca Tabarok, Waqiah lan sak binunggalane. Donga teng Gusti Allah, muga-muga anake diparingi anak saleh lan salihah. Amin Allahumma. Amin. Lha lek wong biyen ngoten Bu, urusan ibadah iku nomor siji, Bu. Berjamaah magrib ngoten ora mulih, soalnya apa dalane jemek, dalane becek, lampune peteng biyen. Bien. Saiki berjamaah ning Baitul Makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kancane wiridan dhewe ya ora wiridan, kancane donga dhewe ya ora donga. Kancane lu wiridan Allahumma antas salam wa minka salam wa alayka yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata
Apa robta robbana ya dal jalali wal ikram kancane iki lho wilidan Allahumma antas salam la kok dhek mlewayu Allahumma lantas jalan donga ya ora jere malaikat walah lek kowe iki ora butuh Gusti Allah to lek wong bar salat kok ora gelem donga makane wonten sing arani wong nek mari salat kok gelem donga niku diarani wong sing sombong kaya gak butuh Gusti Allah Bu. Makane wong nek mari salat niku enten istighfar telu. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum nomor loro wa nomor telu wa atubu ilaihi. Niki pun pas, Bu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti, jenengan sepura dosa kula. Dosa sing diyu, dosa sing kula lakoni sadurunge kula salat. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum jenengan sepura keluputan kesalahan kula Gusti nalika kula nglakoni salat nomor 3 wa atubu ilahi kula tobat dhateng panjenengan kesalahan sing badhe kula lakoni sak sampune salat panjenengan ngapunten sedaya masuk dadi ana 3 sadurunge salat nalika salat nomor 3 mari sholat sadurunge sholat astaghfirullahal adzim sembrono nalika sholat alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum mari sholat wa atubu ilahi ibu nge ngapunten bu sholatnya kulon jenengan nek diangen-angen nek diperhitung dikalkulasi elinge nang Gusti Allah karo iling dunya kathah pundi kathah kira-kira ngeten niku salate pun sae napa dereng? Dereng. Kira-kira ketrima napa mboten? Masyaallah. Angel. Salat niku angel. Bu. Pola ge takbiratul ihram iki lek ora bener iku lho. Syariate iku ya ora tepak ya angel kon ketrima. Ngapunten sanget, Bu. Niki ora kok ngulangi wong kapan. Wong kapan niku ya ngalim-ngalim kabeh ya Bu ya. Lulusan pondok pesantren, alumni pesantren kabeh. Bu. Takbiratul ihram niku nek ora tepak niku cara fikih nggih kurang leres. Mestine sing bener nggih Allahu akbar. Niki pun pas. Golek dawa salah siji utawa dawa kabeh utawa ndek kabeh niku ya wis kleru, Bu. Umpama ana wong takbir Allahu akbar. Iki wis kleru. Allahu ta'ala Gusti Allah iku akbarun dakang agung. Lah nek didawakno Bu Akbar, Akbar kuwi ora kok manane agung, tapi anguse dandang. Anguse dandang. Allahu akbar. Cara ana penyanyi jian niku. Allahu akbar. Bener. Bu, heh? Bener salah? Allahu akbar. Iku lek cara di manane ora kok Allah Maha Besar. Boten-boten, cara bener ya. Allah angus dandan. Lho ngono kuwi lho, Bu. Nek gak ngerti, nggih boten? Allahu akbar Maha Besar. Charlie bener. Allahu akbar. Iku Allah mau sedandang. Ngaji niku penting, Bu. Kaya wong syahadat, sampean nek badhe tahlilan, biasalah syahadat, nggih mboten? Lho, niki ilmu penting. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu niku nane aja didawakno. Hei. Wong ngene aku ki ana, Bu, wong kono kula wong adoh. Nek syahadat nane ditunggu ana wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku maknane wis beda. Nek seni sapa ingsun anna sesungguhnya kita lho iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Ora Kanjeng Nabi sing utusane Gusti Allah. Sesungguhnya kita adalah utusannya Allah. Nggih mboten? Jarang-jarang terbuka ngeten iki, Bu. Kaya donga tahlil. Niki lak muslimat fatayat, bendina donga tahlil, nggih mboten? Wau sampe diwaca dungane tahlil ya ayyatuhan nafsul mutmainnah niku akeh sing keliru diwaca ya ayyuha atake ditinggal ada teman-teman niku mak
adalah ya ayat Tuhan nafsul mutuk ma'inah. Amin Allahumma. Kaya jenengan ngiringaken selawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Ning jenengan jawab, Allahumma sholli wa sallim wa barik alai. Sholu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alai. Dadi balesane niku luwih kathah sholli rahmatalim, salim keselamatan, wa barik keberkahan. Niku jenengan duweni kabeh. Masuk? Mula ngaji niku penting, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammadin. Lah jenengan budal ngaji ngene iki termasuk kepingin oleh ganjaran sing agung, sing benjing bakal jenengan panggih teng swarga. Bu. Hei. Jenengan ngaji ngene iki ganjarane ora ning tapan, benjing ganjarane lek wis nang kubur. Wis nang kubur. Makane durung krasa. Jenengan budal ngaji niki kate dirasani tangga. Eh, yo sampeyan iki anggen muslim mateng kok teko aku oleh ngopo? Bu, rungono. Bu, anjur pesen mata kok budal. Rono, budal, pengajian budal. Ge oleh ngopo to yuyu. Kate umek tuku seragam. Umek tuku gawe apa, program apa sing kampung NU lah. Sing satu abad lah. Wis nono wong model ngono ki rasa dirungokno. Ya Bu ya. Wong awak dhewe melu mbahyai Hasyim Asy'ari, melu mbahyai As'ad Situbondo. Gimana ta? Masuk terus semangatnya kendo, semangatnya hilang. Moga-moga NU-nya tambah semangat, moga-moga NU-nya tambah barokah. Amin Allahumma. Bu, neng donyo, neng tapan, iku nggur panggonane nandur. Ngapunten Pak Bawa, Pak Panidi, ngapunten Pak Kades, Pak Sulaiman. Jenengan teng tapan rejo, niku berjuang, iku kabeh nggih nandur. Nggih mboten Pak? Nantur Pak Lurah berjuang melalui desa, Pak Wanidianto kepala dusun berjuang melalui desa. Niku yo nantur yo nopo masyarakat yang supaya guyub rukun, mulai sing rukun. Ya Bu ya. Aja kok tukar padu. Woi. Ada to ngoten iku, muslimat patayat karo dulur ora takok karo tangga ora nyopo. Ada ta? Mboten enten nggih. Modele saiki ana Bu ngapunten wong wedok ya. Wong wedok tonggo ning duwe apa ya diomong. Ada ta ngoten iki, Mas? Tonggo ning iso tuku apa ya diomong. Yung ana apa? Heh, tuku gelang yo. Gelange ting krompyong saiki. Mulai gulku sampai teko sikut yo. Angger pengajian budal ngaji lempiane dawa. Kerimpi. Sitok yo nyawi. Heh, delok ning angger pengaji yo kipas benane kudu mak kerimpi. Makripin sih tak nyari, lah yo, on diutang yang dulu kulit disaurang gede-gede ke gelang, mesti tak nyari le, lebih mulu itu gelang emas, uangku itu puni pasar muncar 15 waktu rohon, piye toki, ngapunten, kan jenengan itu tidak ngaji, iki wis mulan sakbat, wayang resik yati saking duso-duso, wayang resik yati saking piro-piro celok, gimana? Nggih, dresiki atine. Amin Allahumma. Amin. Makane jenengan apik atine karo sapa-sapa kang duwe iri, dengki, hasud, sombong, napa malih muslimat fatayat. Salat ning waktune aktif, bekti namung lanang. Swarga dibuka saombo-ombone kangge panjenengan. Masuk? Masuk? Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi babin syi'ti. Endi ana muslimat fatayat tapan re jo, endi ana wong wedok tapan re jo, salat lima waktune kok aktif, poso ramadan dilakoni karo takwa bekti nang suami ditenono muslimat fatayat sampean salat lima waktu lakonono sing apik. Nomor loro poso ramadan, muga-muga panjang umur barokah kepanggih kali bulan ramadan sedaya. Allahumma. Nomor telu sampean apik nang wong lanang, suwarga dibuka sak mbambane jenengan benjing rombongan nang suwarga muslimat fatayat taban rejo. Allahumma. Amin. Aman go bendiro jenenge liwa ulhamdi
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Cari malaikat apa nih? Stop! Nang diyu. Suara malaikat. Mahmudin tapan. Delok salate api, posone api. Lah kok api ning bojo yo. Iku ngono-ngono, muga-muga nang swarga. Lho, golongane bunyi nikmat ning kulo kabeh. Nerono-nerono, muga-muga. Gih malaikat, mun saya malaikat. Dol, muga-muga. Bisa ning wong. Bu. Rumakno. Moga maneh rombongan berikutnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Takoni malaikat. Stop. Endi kan? Swarga malaikat. Mahundi? Tapan. Wargane Pak Wong. Nggih, lho Pak Wanidianto lho Pak. Delok salate. Salate api, gitu. Ramadane yo api. Kono-kono kan. Moga nang swarga kabeh. Alhamdulillah. Ana wong tuwek lakune dayek-dayek untune entek mau gak nang swarga melu rombongan karo tunu-tunu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Takoni malaikat, "Mbak, pundi, Mbak?" Swarga malaikat, "Mbak, pundi, Mbak?" Tapan rejo. Jenengmu sapa? Supia. Lah kok kendel bane swarga mbah delok diketi Bu Supia e salate api, poso Ramadane api, taat wong lanang. Monggo-monggo, Mbah, jenengan muga nang swarga. Nggih malaikat. Aku gocek ana malaikat. Engko nek kebeset tiba nyemplung neraka. Gocek malaikat tak tuntun, Mbah. Gendong malaikat mlebu nang swarga. Alhamdulillah. Nggih, Bu. Makane sholatnya mau waktu sampai lali. Amin Allahumma. Oke, iki lak momen-momen Isra Mi'raj. Nggih mboten. Iki mboten kula terang sak niki Bu Isra Mi'raj. Soale mangke dalu insyaallah kula tasih acara teng ngene kidul lepen teng Masjid Baitur Rahmah teng ngene Pak Yai Lukman. Mangke lek jenengan tasih kirang nggih saged nderek mriku. Lah wis ora kurang ya ora apa-apa cukup ning kene ae. Andure aku wis ngomong ning Pak Wong. Pak Wong wong kula dalu teng ngene Pak Lukman lho. Wis golekmu balik liyane aku yo ngono. Aku yo perasaan Bu, ngus awak rohaku, bengi rohaku nek ngene aku yo perasaan. Lah, lecah kuwi nek sing munggah. Aku yo perasaan. Pak Wo sing katakon niku login golekmu balik liyo. Estu dengan takon tasik gesang ning kula iki. Patus liyane mawon Pak Wo, kok aku yo ora kok piye-piye Pak Wo wong ngaji seneng-seneng ae. Tapi kok aku rohaku nek niku aku kuwatir nek waleh. Insyaallah muga-muga barokah kabeh. Allahumma. Monggo sekitar musola Baitul Makmur musolane dirameno nggih Pak nggih dirameno musola iki lho digawe iki ora nggur didelok-delokan hei kon nenggoni kon nenggo nenggoni aja dipadano karo pura to Bu Bu Allahumma sholli ala Muhammad nang kono ki ana langgar sandingi pura sepi ngono. Katene pujian iki ya rada kleru-kleru. Ada dharma bi ilmila insa. Pujian iki ada dharma. Ya Allah, Allahumma sholli wa salim ala ada dharma. Karepe ku ada dharma. Ada dharma. Lah wong ora krungu, ora ngerti melu-melu kake tanggane ngono, mentoke dharma dhek mule melu. Ada dharma bimilah isolata. Wayah traweh iki yo ngono, dasar wong iki awam ngono. Mek malam 15, 16 kan biasane lak mriki lak kunut. Wonten Pak apa wong nggih? Bu, cara teng jenengan benjing traweh terus witir niku lak biasane lak malam 16 lak kunut. Nggih mboten? Nggih. Ning kono ki ono wayah kunut, orang ngerti ilmu nih wayah penjungkel lagi lah kok orang kunut mesti ini makmum subhanallah imamnya lali moron jungkel makmum bingung orang kunut heh wayah kunut, heh wayah kunut, heh wayah kunut imam yang munggah meneh kunut Bu Bu ya mergo jajan ada dharma nih kalau ada dharma ya Allah ada dharma Allahumma sholli ala Muhammad
Jadi maki wajibin mudun. Heh, payah kulut. Heh, payah kulut. Kami imam yang jingkat. Jingkat. Makanya monggo musolane dirame no. Amin Allahumma. Ngapunten Pak Bu. Riki musolane rame nopo sepi jamaah Pak. Rame nopo sepi. Sing rame wonge nopo nyamuke. Masya Allah kadang jamaah lho Pak. Woi, mosok sing jamaah karo cagak ayo diitung akeh cagake. Cagake sampean itung wong pira iki. Masjid musolae rata Bu kono-kono iki lho. Kok sing jamaah iki karo cagake akeh cagake. Aku yo batin. Piye to ki? Ngono ki rata iku. Rata. Kadek sing imahmu yo tuwek pisan. Ya Allah, dene wong tuwek. Puji-pujiane wong tuwek. Eh, sing imami ya wong kuwi pisan. Eh, ya Allah, kok ya sing nom-nom iki sing semangat. Dadi wong NU iki lho. Hei. Hei. Dadi wong NU iki sing semangat. Aja kok cekidah, cekidik. Klunak, kluno. Seneni sampean karo Gus Maki. Nggih, mboten? Jenengan iki mriki mpun kampung NU sampun to, Pak Kelurahan nggih. Wis digembleng karo ketua PCNU Surya Tanvidia PCNU Banyuwangi. Ku digembleng. Kulo yang malah digembleng, malah digembleng. Makanya seragam kulo anyar nih, anyar, anyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Bene semangat, bae mbok menawa awak dhewe iki salate keteteran, ibadah ini kuyus. Wes ora genah ra karo-karuan. Eh, barokah rumah NU, sareng-sareng derek muslimat, sareng-sareng derek fatayat. Kulo jenengan diwelasi karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Makin nek ibu nyai istighosah pengajian manakipan selawatan selama mboten nenten udur ayo padha melu budal ngaji insyaallah barokah diberkahi kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Titenono nek jenengan niku nderek NU semangat dadi wong sing semangat disenengi kali Gusti Allah. Innallaha yuhibbul muhtarifi wa yubghidul muhtamal. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki Gusti Allah niku seneng Bu. Nek ana wong muslimat fatayat ranting kapan rejo niki wonge semangat ngaji semangat muslimatan semangat selawatan selawat urunan semangat makane urun iso semangat ya Bu ya nggih dadi NU iki aja kok narik urunan tok hei jadi ini NU narik urunan ya ora kok ngono. Sing gedeng ni wang, NU nutul lupa. Aku mentolong duit untuknya. Ya Allah, ojo kata kau yang mono, elak buat nabi. Nek dikatakan NU kudu narik urunan minimal. Nek jadi pengurus, ya kudu urun dhisik. Masuk. Narik ruwono no dek diri gak urun. Ada tak mata ni wang? Piye toki? Kewabeh ditarik. Orang urun. Menjadi ketua ranting, ketua muslimat, padahal ya kudu sing akeh. Liyane elak yo akeh kabeh. Alhamdulillah. Jangan khawatir diberkahi kabeh kali Allah Subhanahu wa taala, terutama salat lima waktu sing sahih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro, poso Ramadan dilakoni. Benjing lek wis poso Ramadan, poso sing apik. Ibu nggih? Dijogo lan direksa posone. Nomor telu, betinan wong lanang. Bu. Bu. Jam setengah lima kurang lima menit. Mpun apa terus? Mek mpun kalau dungani. Beti nang wong lanang. Wong wedo iku suargane nunut wong lanang. Nek wong wedo e api rumah tanggane a api. Nek wong wedo e sae anak-anak e sae. Nek wong wedo e api rejekine yo a api. Bu, ora tergantung wong lanang pak wong. Tapi wong wedo dunia ini so apik tergantung wong wedok. Indonesia ini so apik tergantung wong wedok. Banyuwangi so kukuh iki nek wong wedok e apik kabeh. Kapan rejo iki lho Bu? Kepengin darane guyub rukun lan makmur iki lek wong wedok e apik. Kok ngono Pak nggih? Soale lek wong wedok wis apik, gawe apik nek wong lanang iku penak, Bu. Soale wong wedok niku digawe saka tulang rusuk sing bengkok. Innal mar'ata khuliqat min dhal'in a'wad. Sesungguhnya perempuan itu dijadikan oleh Allah dari tulang rusuk yang bengkok.
wong wedok iki lek wis kadung bengkok, nek kenceng aku kudu sing alon-alon. Kan ya ngono ya Pak Woyo. Pak Lurah, makane dulurah iki lek menggok ning Pak Lurah, sama nek kencengno kudu alon-alon. Buwa berarti lek menggok lek kencengno kudu alon-alon. Nek keras iso ceklek dijarno pangga bengkong dikerasi ceklek niku wong wedok. Masa iku wong rumah tangga iku rata-rata lak ngun sewu lak lemuan sing wedok. Bu sing wedok tambah sehat, tambah lemu sing lanang tambah kuru. Ya apa anggere mulai megawe jaluki duit. Orang mulai bayaran iku wis ngatong. Pak, duite. Wong megawe lagi itu borong nisu mawur mari borongan sing lanang ngomong. Alah, Dik. Megawe orang mulai duwe jaluki duwe. Heh, ora nang made lapang ngene iki. Ora nang ra iso ngasili. Kowe iki jeneng pinter golek duit mono. Anger metu oleh duit, metu oleh duit. Saiki tak tambah goblok. Anger metu oleh duit. Sing lanang meneng ae diomel iki meneng ae. Kon mangan yo ora mangan yo. Mangan, kowe mangan to ora? Ora mangan tak kancingi anu lemarine. Sing lanang ape mangan wedi, ora mangan wetenge luwe, yo mangan. Mangan, nek mangan dan mangan. Lah kowe aja ditekno anakmu rum mangan. Angel, Bu. Bu. Kula crito, Allahumma sholli ala Muhammadin. Kanjeng Nabi niku nate dipuntangkleti kali Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah niku nate ngendika, "Bah, cara tiyang sakniki, benjing niku wong wedok niku sinten to, Bah? Sing balap disiki munggah teng swarga." Kanjeng Nabi napa jawabe? "Nduk, ana, Nduk. Besok iku wong wedok ahli swarga. Liyane urung mlebu iku den disiki. Sinten, Bah?" Dewi Aisyah penasaran. Jenenge Dewi Muti'ah. Sinten, Bu? Dewi Muti'ah. Samane le Dewi Muti'ah. Dewi Muti'ah kono ora Muti'ah tapan. Dewi Muti'ah. Akhire Sayyidatina Aisyah niku penasaran. Pundi Bah dalemi, Bah? Oh, omahe kono, Nduk. Nggih, pun, Bah. Kula tak dolan mriko, kula tak silaturahim mriko, Pak. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha penasaran kali Dewi Muti'ah. Medhayoh pertamu teng ngene Dewi Muti'ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dewi Muti'ah buka lawang. Waalaikumsalam. Masyaallah, jenengan putrine Kanjeng Nabi. Badhe napa, Mbak Aisyah? Ngapunten, Bu, kula badhe medhayoh teng jenengan. Ngapunten. Lho, jenengan kali sinten? Kula kali yogane kula Sayyidina Hasan. Napa Dewi jawabane Dewi Muti'ah? Ngapunten nggih Mbak Aisyah. Napa Dewi Pak Mbak Fatimah? Mbak Fatimah nggih, Dewi Fatimah putri Kanjeng Nabi nggih, boten Dewi Aisyah. Sayyidatina Fatimah putrine Kanjeng Nabi. Akhire Dewi Muti'ah matur, "Ngapunten nggih Mbak Fatimah, kula wonten izin nggih kali bapane lari-lari." "Izin napa, Mbak?" "Mengke lek bapane lari-lari boten nyambut damel, kula janji boten badhe nglebokno tiyang jaler." Dewi Muti'ah sanjang ngoten niku, Bu. Dewi Fatimah niku langsung redeg ati mak. Masyaallah. Lho, Mbak Muti'ah, lha kula mriki niku kalih Hasan. Hasan niku tasih alit, Hasan niku tasih cilik. Mosok jenengan boten ngijini kula mlebu teng daleme? Nggih, Mbak Fatimah, Mas Yo Hasan niku tasih alit, kan Hasan niku tiyang jaler. Kek kula pun janji kali bojo kula, nek bojo kula metu, bojo kula lunga, kula ora bakal mlebokne wong lanang. Liya, Bu. Hei, durung apa ta jane iki? Mangkane jenenge dadi galung karo bojone sing ati-ati iki, Bu nggih. Nggih, sing ati-ati, kok ora kok si dijuwaga sok kuarepe dhewe malah dibar-barno. Per sopir, aja nengah-nengah. Mampir, mampir. Mumpung bojoku ora ning omah. Piye to, Ki? Malah ditinggalung. Malah nglebokke wong lanang liya. Akhire ya napa? Mbak Fatimah ngapunten, lek jenengan badhe medhayoh teng daleme kula, jenengan kunduraken rumiyin Sayyidina Hasan. Pak, Bu. Sayyidina Hasan dipun kunduraken Dewi napa?
Fatimah sowan malih teng dene dewi mutian. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo. Pinarak, Pak Bu. Lah, kok teng meja ruang tamune dewi mutian. Niku ana barang telu. Apa iku? Siji kipas, loro serbet, telu pecut. Kipas, serbet, pecut. Bareng Bu. Kipas, serbet, pecut. Nek kipas, serbet, pecut. Pisan kas. Kipas, serbet, kipas, serbet, pecut. Mulai dengan mulai pengajian sampun dik, menapa ya? Sampun ngajimu karo Pak Ustaz diterangne apa? Kipas, serbet, pecut. Lagi kipas nggih apa? Dewi Fatimah tangkut teng Dewi Mutiah. Mbak Mutiah, dalem. Niki enten kipas damel napa? Ngapunten, Mbak. Anu niki enten serbet damel napa? Mbak Mutiah, ngapunten Mbak Fatimah. Bojo kula niki sak niki medamel teng mriko dadi kule bantu. Bojo kula niku nukang, bojo kula muli, mangkiyen kundur. Kundur kula salami, tangane kula cucuk. Bu. Bu. Wong kapan nek karo bojone salaman dicucuk tangane napa mboten? Nggih. Piye to ki? Bojo ya bojomu dhewe, ya kursi tok kuwi. Wong salaman iki ora gelem nyucuk tangane. Heh, kepanduk ngene. Angel aja, angel dadi omong ngene. Alah, Pak, wong lanang kok ngono dapurane kok nyucuk tangane. Kula ya gedhe ndase. Kok gede ndak sih kok bingung. Pertama iku ndak sih dhisik. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Jamu napa niki Mbak Fatimah kok enten serbet? Ngapunten Mbak Fatimah, mangke bojo kula lek kontur kang keringeten. Mangke keringete kula lapi niki. Masyaallah. Bu. Hei. Tapan ada ta ngoten niku? Wong wedok selanang ning sawah, ning pabrik, ning kantor, ning bangunan, ning omah disediani serbet, golek bojone teko keringete dilapi. Enten apa mboten? Blas. Sita ya ora ono. Angel wis. Angel. Makane engko bar pengajian, sesuk-isuk sediano serbet. Mbok Mutiah. Lah iki kok enten kipas dan menapa? Ngapunten Mbak Fatimah, mangke bojo kula lek keringete pun asat, awake kentase panas, kula kipasi. Kula kipasi. Kipasan. Kula kipasi. Ben awake adem. Ada ta mboten niku wong wedok tapan niku? Ora tempak malah serbete gombal pawon iki disediani. Pak, menapa? Rene Pak Popo, en mana keringetnya? Sini tak lapi. Allah mampu jempol mampu. Apa? Heh, ora karo-karuan rupane malah lengus kabeh kene angus. Piye to ki? Mantun keringete asat awake panas dikipasi kene dimutiah nomor 3. Niki enten pecut damel napa kok mutiah? Kok mecuti selanang iki? Mulai sing lanang mulai rago duit rene mengkropo pak pecuti kene ngono aja salah tampa woi rumakno serbet dikinyerbeti awake kipas dikipasi awake nek pecut ora kok ge mecuti sing lanang rego mulih rago duit pecut niku jenengan sanjang Mas panjenengan sak sampunipun badanipun resik keringet sak sampunipun kula kipasi awake panjenengan adem monggo kula aturi panjenengan siram dhateng jeding sak sampunipun awake jenengan pun seger monggo kula masak remenane panjenengan niki wonten sate wonten gole wonten rawon pecel sak segon kabeh pun komplit monggo jenengan dahar jenengan tunggone nek enak jenengan syukur nek boten eco nuwun sewu kakang emas niki wonten pecut tulung jenengan pecut geger kula pun dados garwane panjenengan kali dosa taun boten pecus ngeramut yang jalan enten lho mboten ngoten niku wis aku serangan 12 wis to niku sak kecamatan nek kira enek nek mulih ranggo dhuwit diopah-opah iki akeh akeh pak menapa beras pun tek wedak pun tek kabeh wong wadi ki wong tublebet wis tek kabeh pak kendil guling pak lombok wis garing pak lha kowe dadi wong nang kono kulunah klunuh kok pakmu mbok yo mikir butuhane ndak sing ndak akeh anakmu ndak gedhe butuhane yo akeh urung listrike urung wedake urung apa kuwi arisane kok sore
sore, gue sore gue kang nos, esok ki arep mantu, yumah ki arep sunatan, gue nek kang jin ki arep nyewu, lha nek dadi ora gur pelunak pelunuh, gak regong kabeh ki mundak Pak, brambang mundak, lengom mundak, beras kabeh mundak Pak, sing rek mudun iku mung utang karo rodo Pak. Kowe iki dewe gur kelunak-kelunuh, selanang turune mbleh digoyang banyu melo wayu ra bali muleh meneh. Enten apa mboten? Wong kok kelunak kulo kaya tuma suwal. Kabeh rega mundhak semujun gun rotok ya ngono ya iki ya Allah. Bu. Nggih. Angel. Mula jenengan bektiane wolang niku ganjarane gedhe. Amin Allahumma. Amin. Ora krasa. Ngeten iki jenenge ora krasa, temen. Tapi bedile pun jenengan kabundut swarga dicepakne sak ombo-ombone kangge panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Nggih, monggo salate sing aktif. Oke Pak Bos. Oke Bos. Nggih, mosok ae diramekno. Kami tua barang ki radun jamaah seraten kono. Insyaallah muga-muga semangat kabeh. Amin Allahumma. Amin. Nggih, sapa sing ngramekno mosala kene nek gak wong kene. Nggih mboten? Nggih. Loro poso Ramadan nomor 3 sampe dadi wong wedok sing apik, kenek-kenek sing salehah. Bu. Bu. Nggih, basa nek iso, nek iso. Saged basa to jenengan? Tapi karo bojone basa napa mboten? Wis angel. Angel angel. Jane wis mulai muslimatan ya. Aku ya gumun Ibu. Bu. Gumun aku di wilayah to, Mbak. Wong bendina ya muslimatan, pengajian kudu ngono NU. Tapi karo bojone selengane nyelat. Tuan. Ya Allah, mesakne senene karo Bayi Hasyim Asari iki mboten mboten nangsal. Lah sampean basa karo bojo iki lho, ora kira iso tukaran sampean. Bu. Nggih. Setengah 5 lebih 5 menit iki. Mbon. Wis sore iki ya? Lanjut. Sampean karo bojo kok gelem basa iki lho, Bu. Ora kira iso tukaran. Nggih mboten? Nggih. Upama ngapunten ana wong tapan wong lanang lunga boneng rebut jampi, boneng Banyuwangi, boneng genteng, boneng di golek duit, ini kalau nyambut gawe suwine seminggu, ora balik di telpon ora kenek di WA tentang siji usera nyambung belas, kok terus mulai jenengan seneni, jenengan umpah-umpah bu, bojo mulai rambut duit, kuwi mbok senenono, uto rambut seneni ya podo wahyu pancen mulai rambut duit. Coba sama bosok saya ngapi nuwun sewu, oh kakak emas lagi harus tukaran jenengan adik pun niko nge sabun ngubungi panjenengan oh kakak emas sampun tinggang dinten boten wonten pawartani pun panjenengan kula WA nge boten bales kula telpon nge boten kenging ing panjenengan pun niko nopo pasik kerasa wonten pendamelan itu duh kakak emas. Kula sakjane punika dados garwa nggih sampun ikhlas nila lan rido. Seminggu mboten diblanjani. Alhamdulillah kula getase saged nedha. Ingkang kula kuwatiraken punika napa panjenengan punika seminggu mboten kenging dihubungi napa mampir teng Rondo Raga Jambi. Nggih. Lek bojomu model kaya ngono kuwi. Aja salahkan biyayi. Mesthi langsung ngono. Mergo padha basane masuk. Ojo salah tampil yo yayi ngerti yo yen aku sampean telepon gak kena sampean WA ora kena HP ku mari kecemplung nang banyu alhamdulillah tak ojo kuwatir butuh yayi sepiro butuhmu ojo kuwatir aku dadi wong lanang sing bakal tanggung jawab nggih dhuwit sing lempek ning jero kethu metu kabeh nggih Bu rungokno rungokno wong wedok anggere salaman kok gelem nyucuk tangane selanang Bu. Atine wong lanang iki lho Pak Wanidianto. Adem koyo disiram es campur. Ana kolang kalinge, ana rumput laute, adem. Sampeyan gelem basa lho Bu. Dhuwit sing nyelempit nang kethu lho metu kabeh. Metu kabeh. Metu kabeh alhamdulillah. Nggih, tapi sampe lek karo lanang wanen ra gelem basa. Wong lanang arep ngowahi wong wedok ya wis rasa-rasen. Ya Bu ya. Katik ning jaba kono iki ya wong sing tampilane lebih menarik iki luwih akeh. Hoi. Rungokno. Nek yo wong iki akeh wedok sing tampilane luwih menarik. Mangane kan meneh kok manut ning nang banyak.
ngomah malah ra gelem maca rok lho lekrek sampai teko pertelon muncar ketok duman kaos partai tahun 85 sampai 2023 panggah dinggo wae ning omah yang bunyi lebus kabeh yo rungokno anggere si lanang mulai ke sawah bingung ngarep kaya koyok kene dikai koyok cabe kene kaya salon pas guru gulune dikai lemogas guri kaya papung 1001 si lanang mulai ke sawah bingung lagi gindi sing tambung ning omati supi ngono kuwi wis rambuté dawul-dawul ra karuan bacane kaya manuk susu pentet wis sambuté lebus ngongkon mangan ya getak-getak mestine jenengan hoi hoi dadi wong wedok nek nglayani wong lanang sing apik mangan sak mangan dahar sing dahar niku nek ngaturi sing apik bu kene-kene o sampean iki kaya dene tukang warung sing endel hoi Radeni bojo nek iso kaya tukang warung sing endel. Sampeyan tangkep Pak Wo, sampeyan tangkep Pak Lurah. Nate marung to Pak Lurah nggih? Nate. Anggur metu mesti marung Pak Lurah. Lah opo kok to Lurah kono lah kono. Arep mulih ning omah ya sak luwe karo Lurah kono dibosi jak marung bareng. Nggih. Nggih wong ngoten niku wis biasa. Sampe delok nek ning warung. Monggo Pak Dinara ngersakaken dahar napa? Sate guling, rawon, nopo ramos segoy lho urung entek urung entek ditawani meneh imbuh malih pir pak pripun kirang nopo kirang duwe ta nopo wong wedok warung lho modele kaya endel samane nek iso karo bojo setengah endel ngono pak sarapan monggo sarapan sare ini mama sudah masak yang spesial buat papa apa magerin seneng ana Pak Asin kok. Lah terus karo si lanang iki dolan-dolangan. Enjoy. Ora krasa. Ngene iki sepele, Bu. Tapi ketoke sepele jan melakoni manfaate gedhe. Sesuk sing lanang badhe sarapan sama tunggone. Pripun ya masakan kula? Enak. Oh, iki, Dik. Sambel paling enak satapan rejo niku. Urung sereten sama sedhek banyune. Kadang ora, Bu. Bu, si lanang sarapan tinggal ngalih. Kowe mangan terang. Gak mangan, boleh no dewi terus ini kuduk kuwi lho jadi sing lanang ini mangan ini rasanya hampa orang ditunggu ini karo sing wedok ya bu ya mulai sesuk, wong wedok tapan muslimat fatayat ini sing lanang sarapan jenengan tunggu tunggu ini Allahumma sholli ala Muhammad pelayanan karo wong wedok urusan hubungan suami istri nek iso ya sing manja nek iso ya kaya sundel lho ya wong sundele lho Bu, sundel. Kenapa Pak dari sundel? Mergo nafsune kendel. Nggih, macak ayu tawa terus kakek rego panjung perak kapale kobong monggo pinarang kamare kosong nyewa kamar 7000 tambah pijet 10000 tambah ikut selawe ya. Zaman iki ora mbok tawa ngene dunya sing apik. Ora kok bar nisak iki wis mlungker, Pak. Kenapa? Apa pe turu? Lah nyapa? Engko jangane ngeten. Ajur sungsung. Ajur ajur. Oh lanang ngene iki lho kok kon kerasan ning omah. Monggo kula jenengan urip iki namung sementara. Jenengan salat sing apik, poso Ramadan sing apik, bekti ning wong lanang sing apik, mati swargane dibuka sak ombo-ombone kangge panjenengan sedaya. Allahumma amin. Karena kita sadar hidup kita sementara. Apik amale swarga dibuka kabeh nek kita dong mati itu bukan akhir dari segalanya. Kematian adalah awal dari kehidupan. Yes, sungguh sesungguhnya ya betul ora kematian pungkasane urip iki nanging iku awal urip kang sejati bali nek Gusti mung mati bakal ketemu ketune yen ninggalke Oh,
Alhamdulillah mesti mati semangat tapi muka-muka barokah. Amin Allahumma. Amin. Kira makin jenengan ngidul teng Masjid Baitur Rahman tawi teng YouTube-nya Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustofa nggih. Dipatosi teng Zainal Mustofa official. Muka-muka barokah tuma saran mugi-mugi muslimat fatayat mriki sedaya mawon nggih, pengurus musala nggih, takbir musala, masyarakat mriki sedaya tansah dipun paringi barokah umure, barokah rezekine, ayib dan rumah tanggane, guri perukut masyarakate, tambah semangat ibadahe, lima waktu nunggu mukul sakit aktif, istiqomah, dipun paring ono sakit kekuatan iman Islam, sakit dari sholat berjamaah, kanti sahih, amin, Allahumma amin, biridallah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin. Allahumma haddi wa fina 'amma huwa yukafi umazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sulthani ya Allah. Inna nas'aluka ridhaka ya Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min syaqqatika wa min balik lana fi 'ulumina wa fi arzaqina fi ibadatina fi dzurriyyatina fi kulli maqsudina kama qala ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamina innaka Hamidum Majid ja'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina muslimin muslimat muslimat fatayat ranting kapan pejamin ahli ilmi walil khair walil tuqori syafa'ah hujiro ahli ibadah walil karamah walil barakah wajal hadal musolah baitul makmur wakul yang kapan pejamu cara banyawan Jawa Timur makmur dan biibadikan mu'minin makmur dan biibadikan mutaqin Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab annar jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jemaah, maka telah sematen masa kula sampaiaken menawi wonten ingkang leres estu saking Gusti Allah salah firman kelindu menika saking kula pribadi saestu kula nyuwun ageng rawuh ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Ibu nggih, insyaallah pada umur barokah sakit pagi malai pagi dalu tahu dan itu udah mungkin di bilangan barokah berkhusus yang lama terus Pak Kades terima kasih Pak Kepala Dusun Maturun Soi Mawon pengurus muslimat fatayat Maturun mungkin sehat barokah sedaya Allahumma amin.
kami. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.